Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seh rahmat tentrem rahayu saking wilasaning Gusti ingkang hakarya luka nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Gajihna ing rikalenggan menika Minggu 8 Maret warsa 2026 panjenengan dalasan kula tasih pinaringan wekdal kangge ngangsu kawruh wonten ing Permadani Kabupaten Pati. Bapak Yoto ingkang sampun rawuh, Bapak Nohadi ugi ingkang sampun pinarak, kadang siswa bergodo 3 dosa kalih ingkang saestu pun mulyakaken Gusti awit asrep beno kok inggih panjenengan kersa-kersane tindak mriki niku lho. Menawi mboten piyantun pilihan tamtu rasa-rasa nggih napa mboten? Nggih. Lan inggih kula piyambak kok nggih kados wonten ikatan hati ngoten lho kalian kadang-kadang siswa bergodo 3 dosa kalih niki awet bergodo 3 dosa kalih niku ganep pepak ngoten lho wonten seniman tari wonten tukang nginceng nggih tukang nginceng nggih tukang koprol oh iya nggih wonten tukang koprol nggih wonten Mbah Mudin nggih monggo kangge ngawetaken kegancan panjenengan dalasan kula kepareng kula nyuwun gending mari kangen nyuwun tulung kadang-kadang ingkang putri monggo nembang sesarengan kalian kula ingkang juara nari monggo kepareng mbeksa monggo Bu Sur. Iya, nyuwun iji, Pak. Mbah Nur, nyuwun izin. Ya. Gendingipun mari kangen. Sugeng rawuh Bapak Bawi. Monggo ingkang sanesipun. Monggo
ora krungu kabare sajake rada wong tansah dadi pen yen pinuju kekelati Tentrem amulane